Enjing dinten ing griya Andi. Andi saweg siap-siap tabuhi nedai tabuh setengah pitu. Andi enggal tangi, sampun tabuh sapalih pitu. Nggih Bu, gangsal menit meleh. Mboten wonten gangsal menit malih, sampeyan saged kantun. Andi kesoso siap lan medal griya. Ing griyane Budi, Monggo tangi menawi kantun malih saged dipun hukum sirah sekolah. Nggih ya, sekedap meleh. Budi pungkasanipun tangi lan siap-siap kalih enggal. Ing sekolah, guru ageng ngadeg ing ngajaring kelas. Lare-lare dinten puniki kita ajeng sinau bab disiplin wekdal. Dinten ingkang nate kantun Budi dateng sekolah. Senajan siswa padha madel, Kula nate, Pak. Nah, Andi, punapa ingkang damel sampeyan kantun? Kula tangi kesiangan, Pak. Punikulah wigatosipun tangi enjing lan nyiapaken sedaya punapa-punapa ing dalu saderengipun. ing ruang sirah sekolah, Kula asring nampi laporan bab siswa ingkang kantun. Kita kedah madosi solusi supados puniki mboten kedados malih. mungkin kita saged damel program supados siswa langkung disiplin. Kula purun, mungkin kita saged wiwit kalih nyukani motivasi bab wigatosipun ketepatan wekdal. Ing lapangan sekolah, penjaga sekolah bikak gerbang para siswa enggal sami dugi. Monggo enggal mlebet sampun dumugi kantun. Andi lan Budi dugi kalih kesoso. Untung kita boten katon Andi. Nggih, kita kedah langkung disiplin wiwit sapunika. Kelas ing tengahipun dinten, guru ageng ajeng bahas katon pundi cara ngaturaken wektu kali sae. Saben siswa kada nyertake jadwal lan dinten piyambukan sedaya. Pak, punapa kita langsung ngedar rencangan tiyang sepuh kangge ndamel jadwal? Tamtu mawon Citra, tiyang sepuh saged ngrencangi kita kangge langkung disiplin. Ing kantin sekolah, para siswa saweg nadya siang. Sampeyan-sampeyan ngertos, benjing kita kedah dugi langkung enjing amargi wonten upacara. Nggih, kita ledai bidal langkung awal saking griya. Ing griya, Andi, sampun siap kangge benjing? Nggih, Bu, kula sampun nyiapke sadayaning dalu puniki. enjing dinten ing sekolah, para siswa dugi laris wekdal ketinggal sangkuyung kangge miwitan dinten. Sae, sampean sedaya dugi leres wekdal. Demikilah ingkang kula ajeng-ajeng saking sampean-sampean. Terus jagi disiplin puniki. Ing kelas, Dinten puniki kula binggah sanget. Boten-boten ingkang kantun. Puniki kasil kerja keras kita sami. Matur nuwun, Pak. Inggil bimbinganipun. Lare-lare emuta menawi disiplin modal inggih punika kunci kesuksesan. Monggo kita terus usaha dados langkung sae saben dinten. Matur nuwun.